Bolo, aku meh cerita ya. Ngene, meh takok barang sih. Ngopo ya? Kok mbahku itu loh, mbahku gitu loh ya, Bolo. Astagfirullah. Kan aku dek isuk ya mau sih ake wae Bolo ya ngene iki. Le, kan aku linggoku ning ngarep lawang Bolo, ning ngarep lawang. Karo tuku karo mangan anu kuwi apa jenenge? Mangan buah ya tau kates sing lho. Ngene iki. Le, aja ning kono. Engko mari angel jodoh. Kuwi lho. Angel jodoh. Mosok to Mbah aku ya ngono Bolo. Iya, ngono kuwi. Aku nyeluk ya Mbah to, aku ya wong Jawa. Mosok to Mbah? Iya. Terus dandane kok ora percaya lho. Linggo pindah ngono kuwi. Jemene ning kono. Lah aku kan pindah ning ndek mono ngarep lawang to Bolo. Terus aku pindah. Aku pindah ning yo ning dhuwur pit lah aku. Kan pite kan anu yo cedak lawang sih ra bedane. Ngandane aja ning kono. Lah terus ning endi to Mbah? Ya ning jero omah kene apa ning emper kono. Ning emper tapi aja ning arep lawang. Umar angel jodoh, angel rezeki, angel lah alah aku yo ngono. Aku yo ngono. Wis komen opo lho. Ya. Tenan ora ya?